Logat Kitab Tafsir Shawi halaman 4. Alhamdu utawi sakehe puji kang papat lillahi iku tetep kadue Allah, hamdan kalawan puji muafian kang nohoni lini amihi kadue pirang-pirang nikmate Allah, mukafian kang ngalap cukup lima zidihi kadue tambah-tambah kanugrahaan ne Allah. Wassalatulan utawi rahmat Allah wassalamulan muga-muga muwuhi kahurmatan ya Allah kang den barengaken kalawan ngagungken ala sayidina iku tetep ing atase Gusti kita sadaya Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Kangjeng Nabi wa sobihi lan sahabati Kangjeng Nabi wa junudihi lan pirang-pirang balad tentarane Kangjeng Nabi. Tuhaza utawi ikilah iki kitab.